Ora puas-puas lo rek. Nah, samaan iki piye? Lah wis nang ngarepe samaan sing tok kayu. Oh, Lah pernah Pak ono apa? Pak njaluk pun. Samaan njaluk ben ki apa ora njeblok? Iki bu. Puas-puas lo. Lah kok siapa? Si mangan sate. Lah kok ora ora. Karo ya mendukung ribut teko apa sih? Banjur pun tentek ngulur ki. Lah Pak sambung senar pe po, ulur mek dawa. Napa layangan apa mancing? Lah apa cilikanmu rak dolanan layangan? Bar iso. Bar iso. Karang ngodus kacang kok. Bar iso ki bar mari butuh baris.